Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa libatihi. Ila hadratin ruhi Imam Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi. Wa ila ruhi Aba Hamlil Albab Syekhun wa ila hadrati dhihni wa dhihnikum wa dhihni ahli wa dhihni ahlikum sya'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Riyadhus Shalihin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu fil yaqini wa tawakkuli ai hadza utawi iki ku babu bab fil yakini ing dalem nerangake yakin wa tawakkuli lan pasrah. Sudah jadi bahasa Indonesia, tawakal. Qala dawu sapa Allah Gusti Allah taala maha luhur Allah walamma ra'au lan ing dalem semangsane weruh sapa al mukminuna pira-pira wong mukmin al ahzab ing pira-pira golongane wong kufar. Qalu mongko padha ngucap sapa mukminun hadza utawi iki ahzab golongane wong kafir mau iku ma perkara wa ada kang janji na ing ingsun sapa Allah Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Allah wa sadaqa lan benerake sapa Allah Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Allah wa ma zadalan ora nambahi apa mahum ing mukminun illa imanan kejaba iman wa tasliman lan pasrah. Surat Al-Ahzab. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala alladzina hiya wong akeh kala kang ngucap lahum maring alladzina sapa annasu menungso innan nasa setuhune menungso nas temriki maksudnya Abu Sufyan wa ashabi iku qad jama'u teman-teman ngumpulake sapa nas lakum keduwe sira kabeh fahsyau mongko wedya sapa sira kabeh hum ing nas fazadanuli nambahi hum ing nas apane fazadanuli nambahi apa kaulun nas hum ing nas apane imanan imane wa qaululan padha ngucap sapa alladzina hasbuna utawi zat kang nyukupi ingsun iku Allahu Gusti Allah sapa Allah Gusti Allah wa nikma lan iku sak bagus-baguse sapa al-wakilu zat kang den pasrai sapa al-wakilu zat kang dipasrai. Fangkolabu nuli budal sapa alazi fangkolabu nuli bali utawa budal sapa aladzina binikmatin kelawan nikmat minallahi sangking Allah wa fadlin lan anugrah lam yamsaskan orang ngenani hum ing alladzina apa suun Allah wa tabau lan padha anut sapa alladzina ridwanallahi ing ridhone Allah wallahu utawi Allah
iku dzu fadlin zat kang duweni kautaman azimin kang agung. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala wa tawakkal lan pasrah sapa sira alal hayyi ing atase zat kang urip. Pasrah kuwi aja karo menungso, pasrah karo zat yang maha hidup Gusti Allah. Allazi zat pasrah karo Gusti Allah. Allazi la yamutu kang ora mati sapa allazi. Mergo Allah niku zat sing ora iso mati. Al-Furqan wa qala lan dawuh sapa Allah taala wa alallahi lan ing atase Allah fal yatawakkal mongko becik tawakal sapa al mukminuna pira-pira wong mukmin. Pasrah ki ya setelah berusaha, ibaratnya jenengan kerja Senin tekan Sabtu hasilnya pasrahke. Nah dibayar Pak napa bose ngolah padha kaya wong kerja niku kan pasrah pokoke Senin wayahe kerja Setu bayaran pasrah karo sing duwe gawean. Ya padha kula njenengan sami kabeh urusane kula njenengan sami pasrahke Gusti Allah. Tapi ya tetep kaya Pak tukang jatah nyambut gawe nggih tetep nyambut gawe. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala fa idza azamta nuli ing dalem nalikane nejo sapa sira. Nuli ing dalem nalikane nejo sapa sira. Fatawakkal mongko pasrah sira. Azam itu niat yang kuat. Nejo utawa punya niat yang kuat. Jangan punya niat, punya cita-cita. Fatawakkal mongko pasrah sira ala wahi ing atase Gusti Allah. Pasrahke Gusti Allah. Sing penting yo tetep ngaji, tetep sekolah, wayahe tes melu, wayahe ujian melu. Engko hasile sing nentokke Gusti Allah. Tetep usaha se, aja ora tau mangkat sekolah, tes ora mangkat kok pengen munggah, pengen lulus. Kuwi jenenge ora pasrah. Wal ayatu utawi pira-pira ayat fil amri ing dalem perintah bitawakuli kelawan tawakal iku kasirotun akeh maklumatun kang den kaweruhi. Itu hanya sebagian. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala wa man utawi sapa wonge iku ya tawakkal pasrah sapa man ala wahi ing atase Allah fahuwa monggo utawi Allah iku hasbuhu zat kang nyukupi man. Iku hasbuhu zat kang nyukupi man. Kabeh kebutuhan awake dhewe iku sebenarnya sudah dicukupi Gusti Allah. Ai kafi tegese zat kang nyukupi. Ai kafi tegese zat kang nyukupi hi ing man. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala innamal mu'minuna angin pestine utawi pira-pira wong kang iman. Iku alladzina wong akeh idza dzukira ing dalem nalikane den sebut. Idza dzukira ing dalem nalikane den sebut sapa Allah Gusti Allah wajilat mongko gumeter apa ndredeg utawa wedi. Nah ati ki napa? Ndredeg gumeter apa? Apa kulubuhum atine alladzina. Lah kaya wong jatuh cinta ngono ka disebut amane napa? Dodone deg-deg ser ngono kuwi nggih. Lah iki sami nek jenenge wedi karo Gusti Allah trimo lafal Gusti Allah wae diucapke ning atine mriki kaya atine nak wong jatuh cinta. Apa meneh kok ketemu wonge jengene tok disebut wae ning ati rasane biur-biuran. Ya toh kaya wong arek ketemu. Jeneng arek lamar si Dian kae ijek ning jero ge arek dintokke niku arek nengeti wah atine wis biur-biuran. Kuwi jenenge wajilat. Ya sami wong mukmin kuwi wong sing nak asmane Gusti Allah disebut atine krentek. Apa kulubuhum ati-atine alladzina. Wa idza tuliyat lan ing dalem nalikane den waca alaihim ing atase alladzina
utawa alaihim ing atase mukminun utawa alladzina apa ayatuhu ayate Allah zadat mongko nambahi apa ayat zadat mongko nambahi apa ayat hum ing alladzina apane imanan imane ayat itu ya maksudnya nah ayat kauliyah ya Quran diwaca niku rasane ayem nyes. Nah jenengan iso ngrasake ana krungu waosan Quran kok terus dadi napa nyos, ayem terus suwe-suwe ngantuk. Kuwi termasuk tandane wong sing duwe iman. Wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladzina ya tawakkaluna padha pasrah sapa alladzina pasrahe yo namung ning Gusti Allah surat Al-Anfal wal ayatu utawi pira-pira ayat fi fadlit tawakkuli ing dalem fadilahe tawakal ayat sing nerangake fadilahe tawakal iku kasiratun akeh ma'rufatun kang den kaweruhi wa amal ahadisu anapun utawi pira-pira hadis nah hadis tentang tawakal apa fal awalu iku utawi kang pertama iku an Ibni Abbasin saking Ibni Abbas radhiyallahu an kala ngucap sapa Ibni Abbas kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uridot den pentokake itu diaturake uridot ditawakake kena nak mbah yen biyen dipentokake mokno saiki napa dihaturkan diparingke alaya ing atase ingsun apa al umamu pira-pira umat faroaitu nuli mirsani sapa ingsun annabiya ing nabi wa ma'ahulan iku sertane nabi arruhaitu utawi pantan kang sithik arruhaitu utawi pantan wi golongan arruhaitu utawi golongan kang sithik wa nabiyalan ing nabi wa ma'ahulan iku sertane nabi arrajulu utawi wong lanang siji warrajulani lan wong lanang loro wa nabiyalan ing nabi wan nabiyalan ing nabi laisa ora kang ora ana laisa kang ora ana ma'ahu sertane nabi sapa ahadun wong suwiji niki maksude ya nabi kuwi ya beda-beda ana sing umate akeh ana sing umate sithik kiai yo ngono ana sing santrine akeh ana sing santrine sithik nganti ana kiai ya sing ora duwe santri mergo kiai ora kudu ana santrine sing manggon banyak malah justru banyak yang KTP ya kiai-kiai yang punya santri punya pondok itu malah tidak seberapa dibanding kiai KTP napa kiai tanpa pesantren ku malah luwih akeh anane ming musala, ming ngadep musala, ming ngadep masjid itu juga kiai tapi napa KTP ning gone jenengan jajal sak Nosari KTP ana pinten Kang nah sak pirang temriki mawon ya kathah musala nah sing ngadep musala kan ya tetap diundang Mbah Yai sing ngadep te masjid ya diundang Mbah Yai tapi apa kiai tanpa pesantren kiai nggih sami nabi nggih ngono bahkan nabi sing ora duwe umat ya ono sing umate mung siji loro ya sak pirang nggih aja terus misalkan jenengan lha kok kiai kok duwe pondok oh ampun nggih kalau jenengan menghargai orang lain wong ora ana kok sing ora seneng nak di alam ora ana wong kok sing ora seneng nak dihormati makanya yo katanya musala imam musala ngopo sih jenengan susahe ngundang Mbah Yai nggih to imam masjid apa susahe jenengan undang Mbah Yai nak jenengan kuwi nyenengke atine wong berarti jenengan padha gawe senenge atine wong idkhalus surur sedekah sing ora ana napa modale nak nggawa modal jenengan dereng iso ya wis ngalem wong menghormati orang itu sudah bagian dari sedekah
Bismillahirrahmanirrahim. Ndin mau kok buka WE Umi. Saiki ndi? Idrofi'a nalikane den katonake iki berarti apa? Diperlihatkan limaring ingsun apa sawadun. Sawat kuwi barang akeh ki nak didelok sangka adoh kan ketoke namung kaya grumbulan ireng. Nggih to? Ya jenengan misalkan dari sini weruh pasukan sing akeh ning kono jumlahe akeh. Nak siji loro kan ora ketok. Tapi orang kalau menggerombol banyak itu kan kelihatan. Kelihatan warnanya apa? Hitam. Makanya sawadun tuh arti maknanya hitam. Hitam yang banyak. Maksudnya apa? Kelompok gerombolan orang banyak yang terlihat dari jauh. Itu namanya apa? Apa sawadun kelompok kang werna ireng mergo saking akeh. Apa sawadun kelompok kang werna ireng azimun kang akeh agung padha. Fadzonantu ya padha ana nabi lho kok ana wong akeh. Fadzonantu nuli nyono sapa ingsun annahum sabtuhune sawadun iku umat ingsun. Umatku kae paling kata-kata kok ketok do mlaku kae umatku paling. Fakilan nuli den ucapake limaring ingsun apa hadza utawi ikilah sawadun iku Musa, Nabi Musa wa qaumuhu lan kaume Musa. Ternyata yang ketok ireng saka adoh kuwi Nabi Musa karo mate. Walakin lan tetapine ungdur ningalano sira ilal ufuki maring pejajahan. Maring ufuk ya cara mriki utawa kono ditunjuk kulon utawa wetan. Fanadzartu nuli ningali sapa enduk ingsun. Fa idza nuli ing dalem nalikane nadzartu sawadun utawi kelompok kang ireng saking akeh kuwi mau azimun kang agung. Fakilan nuli den ucapake limaring ingsun apa ungdur ningalano sira ilal ufuki maring ufuk utawa perjajahan al akhori kang liya. Fa idza tumadaan ing dalem nalikane ungzur sawadun utawi kelompok akeh kang ireng wernane azimun kang agung. Fakilan nuli den ucapake limaring ingsun apa hadhi mengkono sawadun iku ummatuka umat ira. Wa ma'ahum lan sertane ummatuka sabuna utawi 70 apane alfan ewune. Ada sekitar berapa kuwi? Ketok gerombolan ilang padahal nak dihitung jumlahnya sekitar berapa? 70.000. Nah, yadkhuluna padha mlebu sapa yadkhuluna padha mlebu sapa sabuna alfan al jannata ing swarga bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab. Hisab ya ora usah meng diitung amal apike utawa amal eleke. Wala adzabin lan ora disiksa. 70.000 tadi bakal mlebu swarga tanpa hisab. Sumana hadza nuli tangi utawa gumbregah sapa nabi. Makanya nahdzatul ulama itu dari kata nahadzo, kebangkitan, bangkit utawa tangi. Berarti nahdzatul ulama kebangkitan para ulama. Fadakhala nuli mlebu sapa nabi mangzilahu ing daleme nabi. Fakhadha nuli rembukan sapa annasu menungso. Rembukan utawa apa nak saiki omong sapa annasu menungso fi ulaika ing dalem mengkonolah yadkhuluna alladzina ya wong akeh yadkhuluna kang mlebu sapa alladzina al jannata ing swarga bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab wala adzabin lan tanpa azab.
Faqala nuli ngucap sapa ba'dzuhum sebagiane nas fala allahum menawa alladzina fala allahum menawa alladzina iku alladzina wong akeh sahibu kang padha ngancani sapa alladzina Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala lan dawuh ngucap sapa ba'dzuhum sebagiane nas utawa alladzina fala allahum menawa alladzina iku alladzina wong akeh wulidu kang padha mlebu sapa alladzina al islama ing fil islami ing dalem Islam wala yusyriku lan ora nyekutoni sapa alladzina wala yusyriku lan ora nyekutoni sapa alladzina billahi kelawan Allah wa dzakaru lan padha nutur sapa alladzina asya'a ing pira-pira perkara fa kharaja nuli metu alaihim ing atase nas utawa alladzina sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala nuli dawuh sapa nabi maladzi ing maladzi ma iku alladzi utawi perkara takhuduna kang rembukan sapa sira kabeh fihi ing dalem ma fa ahbaru nuli padha ngabarake sapa nas hu ing nabi faqala nuli ngucap dawuh sapa nabi hum utawi alladzina iku alladzina wong akeh layarku kang ora nyuwuk sapa alladzina sebelah kuwi layarkuna kang ora nyuwuk sapa alladzina wala yastarkuna lan ora njaluk suwuk sapa alladzina wala yatatayyaruna lan ora meramal nasib dengan burung sapa alladzina istilah tatoyur meramal nasib mengundi nasib dengan burung garek engko nak mabure garek rindi ngetan ngulon apa ngidul nak mabure menengen yo apik mabure mengiwa yo elek kuwi jenenge apa tatoyur wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladzina iku ya tawakkaluna padha tawakal sapa alladzina faqala nuli ngucap sapa Ukasyatu bin Mahsonin Ukasyah bin Mahson faqala nuli ngucap sapa Ukasyah ud'u donga sapa sira Allah ing Allah ayyaj'ala yen to dadosake sapa Allah ni ing ingsun minhum sangking alladzina faqala nuli dawuh sapa nabi anta utawi panjenengan iku minhum setengah sangking alladzina summa koma nuli ngadeg sapa rajulun wong lanang akhara kang liya faqala nuli ngucap sapa rajulun akhar ud'u donga sira Allah ing Allah tuan sira ki sira nabi ayajala ing yen to ndadekake sapa Allah ni ing ingsun minhum saking alladzina faqala nuli dawuh sapa Allah sabakoka ing sabakoka sabakondisi ka ing sira biha kelawan ud'ullah sapa Ukasyatu Ukasah muttafaqun alaih ar-ruhaitu utawi lafat ruhait iku bidhammira'i kelawan diwaca dhammah ra'i tasghiru rahtin hiya tasghire lafat rahtin tasghir itu bermakna kecil. Nah, hamidun jadi humaidun kuwi jenenge tasghir. Sing asline maknane besar berubah menjadi makna kecil atau sedikit. Itu namanya apa? Tasghir. Ruhet
rohtin jadi ruhet, humah hamdun jadi humaid. Duna asyroti angfusin iku wahum utawi ruhet. Wahum utawi ruhet iku duna asyroti angfusin kurang 10 awak. Ruhet itu golongan sithik mergo golongannya hanya paling banter sekitar 10 orang. Wal ufuku utawi lafat ufuk iku an-najiyatu arah-arahan. Iku an-najiyatu arah-arah. Wal janibu lan tegese arah-arah. Wal uka terus wa ukasyatu utawi lafat ukasyah iku bidhammil aini kelawan dhammah ain wa tasdidil kafi lan tasdid kafe ukasah ora ukasah tapi ukasah wa bitahfifiha lan kelawan ora ditasdid kafe. Ana uga yang menyebutkan ora ukasah, ada yang kafe ora ditasdid tahfif enteng berarti ora tasdid ukasah gitu aja. Wa tasdidu utawi kang den tasdid iku afsohu luweh fasih. Nah sing luweh apik ya sing ukasyah. Wallahu a'lam bissawab wal khata.